Acara selanjutnya yakni ceramah agama sekaligus doa yang dipandu oleh Kiai Haji Suudi Sulaiman. Dengan adanya ceramah agama ini, saya selaku pembawa acara pamit undur diri. Apabila terdapat kesalahan kata maupun perbuatan, saya memohon maaf yang sebesar-besarnya. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahil qail kullu nafsin dha'iqatul maut thumma ilayna turja'un. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadinil qail mal mayyitu fi qabrihi illa kal ghariqil mutaghawwithi yantadiru da'watan min abihi aw min akhihi aw min sadiqin lahu fa idza alhaqathu kanat ahabba ilaihi minad dunya wa ma fiha fa inna hadal ahya lil amwat ad-du'a wal istighfar rawahu Tirmidzi al hadits au kama qala Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli amma ba'd. Sa'adatal afadil wa ulama'ana al-abajil wa masyayikhan a'izza, wabil khusus para alim, para kiai, jajaran Kiai Surya, pengurus cabang Nahdlatul Ulama Surabaya, jajaran Surya MWC Kerembangan dan Tanfidiyah, para bapak, para ibu, muslimin, muslimat, calon-calon penghuni surga Allah ingkang kula hormati. Saderenge ngaos monggo nyuwun dhateng Allah dengan bacaan suratul Fatihah. Mbok bilih sing rawuh ana sing atine susah, muga-muga diganti kali Gusti Allah hati ingkang bingah. Mbok bilih sing rawuh ana sing sumpek kakean problem, muga-muga masalah cepet dibantu penyelesaiannya kali Gusti Allah. Mbok bilih sing rawuh atau keluarganya ada yang sakit, muga-muga cepet angsal tomboh kewarasan langsung saking Allah. Al-Fatihah. Para bapak, para ibu ingkang kula hormati, Allah itu kalau menciptakan seorang untuk hidup, maka selamanya hidup dak iso mati maneh. Halo, halo, Bu. Allah ini lek pun damel kita urip, selamanya urip, dak ono mati. Lah kono sing takon, lah iki gang makam kuburan iku. Niku lek cara awak dhewe mati, carane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam iku jenenge intiqal. Innama ju'ila lakum al-abadu illal intiqal. Lek ana wong sambat urip gak enak, duwe bojo kereng jare sing wedok, jare sing lanang duwe bojo kakean cocot, ruwet. Wis kepingin balik maneh gak urip dak iso. Jare malaikate, weteng ibumu gak cukup, Bro. Wong nulis urip selamanya hidup, tidak akan pernah mati. Dan ini kuburan itu bahasa Rasulullah bukan mati tapi intiqal. Proses manusia hidup melalui 7 tahapan alam.
Pertama yang namanya alam arwah. Berapa tahun kita nggak pernah tahu. Lalu pindah ke alam rahim. Yang normal 9 bulan 10 hari. Lalu pindah ke alam dunia. Habis itu nanti pindah ke alam barzah, alam kubur. Pindah malih datang mahsyar, pindah malih datang hisab, pindah malih datang mizan, baru nanti kalau yang ashabul yamin ke surga, ashabul shimal neraka. Selamanya urip da ono mati. Pengumuman. Jadi lan wong urip gak ibadah rugi pol. Allahumma sholli ala Muhammad. Saudara hadirin rahimakumullah. Jenengan kula sami kedah syukur nderek Nahdlatul Ulama. NU niku derek sing durusi gak wong urip tok, wong mati durusi. Sing kula tanglet ormas ndi sing wong mati durusi ku ndi? Ndak ono. Daun sak dak setiap malam Jumat jenengan kali kula mesti ngaji Yasin tahlilan dikirim no ahli kubur. Sing kula takon jenengan kula sami biasa lek kirim donga nang ahli kubur. Kula takon ahli kubur iku mati apa urip? Halo, mati apa urip? Gak bareng ngene rek. Ahli kubur niku sing jenengan kula sami kirim donga Yasin tahlil niku mati napa urip? Urip. Lah apa ngiri wong mati ku? Jasad fisiknya memang rusak, tapi ruhnya hidup abadi ila yaumil kiamah. Ngapunten nggih, kadang-kadang bojo jenengan nyambut gawe krono ben ngirit biaya saben jam 1 siang jenengan kula sami ngirimi panganan. Kula takon, bojo sampean sing kerja saben jam dikirimi pangan, sing dikirimi mati apa urip? Ya urip, Bro. Tadi Ketua Tanfidiyah Surabaya mengucapkan salam datang jenengan kula sami. Lah iya wong lu salam iku lho, nang wong mati apa nang wong urip? Urip. Pun tiang niku derek begitu hidup selamanya urip dan tidak ada mati. Innama ju'ila lakum al-abadu illal intiqal. Bahasa Rasulullah cuman pindah. Makanya rugi polek wong urip gak ibadah. Ngapunten nggih, ngapunten. Padahal nanti kalau ana swarga wis gak ono sembahyang, poso, zakat, haji gak ono. Ono mek mangan turu kelon bojo, mangan turu kelon tok. Hum wa azwajuhum fi dilalin alal araiki muttaqiun. Besok penghuni surga berpasang-pasang dengan pasangannya, dia duduk santai di bawah pohon sambil gelar permadani. Apa sing dadi kretek atine keturutan. Ngene iki rek ana sego kebuli plek teko kon. Wis enak tok. Saudara hadirin rahimakumullah. Makanya ada peristiwa yang namanya haul. Ada istilah haul itu ya tahunan, ada yang namanya sanah, ada yang namanya am, ada yang namanya sanah dan namanya am. Sama. Cuman bedanya lek sanah itu dimulai lek Hijriah dimulai dengan Muharram. Muharram, Safar, Rabiul Awal, Rabiul Tsani, Jumadil Ula, Jumadil Tsani, Rajab, Sya'ban, Ramadan, Syawal, Dzulqa'dah, Dzulhijjah. Tapi wong Jawa Madura gak apal ya Syawal, Selo, Besar, Suro, Sapar, Mulut, Bado Mulut, Cangkem, Bado Cangkem ngono. Ngapunten. Hal ini juga dikenal dengan istilah zakat mal. Bedanya sana dengan hol, kalau sana itu ada awalnya, tapi kalau hol
tergantung mereka matinya kapan, itu nanti pas tanggal dan bulannya diadakan peringatan haul. Begitu kalau kita ada baca dalam kitab Bughiyatul Mustarsyidin. Ini berkaitan dengan pengertian makna haul. Makanya jenengan kula sami derek berbahagialah. Masya Allah. Kangge panjenengan kula sami ngapunten. Setiap kita pun pasti akan merasakan kematian. Kapan? Itu bagian daripada rahasia Allah. Nomor 3 derek. Wong sing ahli maca Quran insyaallah awake sehat. Insyaallah. Ada seorang orientalis barat asli Jerman tapi menetap di Amerika. Banyak tafsir Al-Quran terjemahan bahasa Inggris. Saben diwaca dibuka apa karya Muhammad dibuat. Wa nunazzilu minal Qur'ani ma huwa syifaa. Dia penasaran, apa bener apa Muhammad iki Quran kalau dibaca menjadi obat. Akhirnya Bapak Ibu, beliau mengambil 60 orang. 20 dari non muslim agama A, saya agak menyebutkan, 20 non muslim dari agama B. Yang 20 dia muslim. Silakan dibaca kitab sucinya masing-masing, dipasang alat. Apa pengaruhnya? Ternyata kira-kira 30 menit dibaca dengan mantapnya hatinya masing-masing pemeluk. Ternyata kitab suci pemeluk agama lain itu dibaca, pengaruhnya cuma antara 5-8% positif kesehatan. Yang Al-Quran hampir 92%. Apa penelitiannya? Ternyata ngeten. Le ono wong maca Al-Qur'an, apalagi bitaghani, apalagi ban makharijul huruf sak tajwide tepat, ditambahi dengan lagu sing enak ngoten nggih. Maka suara yang keluar dari mulut si membaca akan ditangkap oleh indera pendengarnya, lalu masuk dalam organ tubuh, akan mentoksin racun yang ada dalam tubuh. Laik ke hati akan mengantarkan hatinya tentram dan damai. Wong niku lek atine tentram dan damai, imunitas kekebalan tubuhnya tambah kuat, gak gampang yoyo. Ngerti yoyo sampean? Sakek yoyo nika sakit muncak jebenah. Allah. Gak gampang yoyo. Amin delok Pak. Penelitian IDI, Ikatan Dokter Indonesia, orang sakit itu karena 3 faktor. Pertama karena genetik turunan. Iki cuman 10%. Le ono wong tuane keluargane kok diabetes, le wong biyen ngarani daging legi, kencing manis. Itu sekarang bisa dihindari. Yang penting pola makan beres. Di samping kalau dia mengonsumsi obat. Samakin kata derek biyen gak wani. Kon kate mbek mantu iku mikir ta, iku no dilegi kencing manis. Ya, saya gak kencing manis, kencingi pahit, kencingi kejut kon saiki. Wis waras. Sing nomor 2 karena alergi makanan. Itu cuma 15%. Yang 75% karena pikiran. Lek pikirane susah, atine susah. Lek wis atine susah, mangan gak gelem, tuyu gak iso. Lek wis mangan gak gelem, asupan wis dak ono, turune kurang, otomatis imunitasnya lemah, gampang yoyo. Lek kepingin sehat, baca Al-Qur'an. Saudara ngapunten nggih, regane waras ulara. Di Jawa Timur ana wong sugene gak jamak-jamak. Saking sugene saudara, ngapunten. Rumahnya itu ada helipadnya 2. Tempat landing pesawat helikopter pribadi 2. Jetnya, pesawatnya parkir teng Juanda luru. Dadak wong isak mangkin yoyo, wonge yoyo Bu, wonge yoyo. Pengobatan luar negeri roto, nang Singapura padha kene nang Monokromo. Kenapa? Jetnya, pilotnya siap. Terakhir ternyata pengobatan ten New Zealand. Jenengan pirsa New Zealand ta? Wonokromo ngetan. Iki numpak becak 2 kilo nih. Masya Allah. Tatkala darah dan sumsumnya diambil dimasukkan laborat,
dianalis, kesimpulannya satu, pasien ini tidak boleh makan nasi. Lek makan nasi mati. Bentinane infus pil kapsul, infus pil kapsul. Kalau takon, enak di kapsul karo sego pecel. Enak di pil karo sego rawon. Lho urusan badokan lak pinter sampean. Ternyata regani waras itu larang, ditanya penyebabnya apa? Susah. Susah. Saudara hadirin rahimakumullah. Ini loh kalau kita mau mengadakan transaksi di samping kalau kita Al-Qur'an, ngapunten nggih. Wonten kitab Ar-Ruh karangan Ibnul Qayyim Al-Jauziyah niki kitabe saudara kita sing biasa bid'ah ngono lho. Ya iki kitabe, gak ngakoni dhek. Apa kata dia? Lek ana wong mati niku derek perasaannya si mayit seperti mimpi. Ngoten-ngoten kitab Ar-Ruh. Waktu mati perasaannya mimpi, didusi yang ngipi, didusi, dikafani ngipi, digotong nang kuburan ngipi, tatkala diuruk tanah kewaget. Ternyata si anu mimpi. Begitu orang sudah pindah melangkah pulang 3 jangka di kuburannya, ruhnya dikembalikan oleh Allah. Baru sadar. Loh, pakai aku kok ngini, kok peteng, kok mambuh tanah, aku kok gak nganggo celana dalam, bengok. Begitu teriak siapapun yang dianggap dekat bisa melindungi dan membantu diceluk, tapi percuma. Tapi lek mayit ahli Al-Qur'an jangankan di kuburnya, tatkala dimandikan pun sudah didampingi malaikat rahmat namanya Rumman. Sadurunge mayit ngapunten, sadurunge mayit datangi mungkar nakir, malaikat Rumman sampun mendekap mayite. Ngomongi enak, panjenengan pun kapundhut. Ini alam barzah, alam transit perpindahan dari dunia menuju akhirat. Sebentar lagi datang malaikat Allah, makhluk Allah namanya mungkar nakir. Jenengan gak usah wedi, tak dampingi. Mungkar nakir akan mengajukan 5 pertanyaan. Makian jenengi takoni niki, jawabannya niki. Lek takoni niki, jawabane niki. Padahal pertanyaane durung diajakno, jawabane wis dibocorno kok. Maite takon, sinten jenengan dijawab, aku amal jenengan sing rupa Al-Qur'an. Ya aku iki amal sampe rupa Al-Qur'an. Beres tak damping. Malaikat mungkar nakir merasa terganggu. Apa kata malaikat Rahman? Laksanakan tugas Anda. Saya tidak akan pernah meninggalkan mayit ini karena mayit ini waktu hidupnya tidak pernah meninggalkan aku. Jadi Al-Qur'an duduk HP pengumuman. Halo, aku takon tolong dijawab, sing jawabnya bener tak dongakno muga-muga tambah sugih. Tolong jawab sing jujur. Sering pundi jenengan kula sami buka Quran karo buka HP? Muga-muga tambah sugih. Nomor 2, sering pundi jenengan kali kula maca pesene HP karo pesene Quran? Muga-muga HP-ne mlebu swarga. Wong katut ngono lho, Bro. Saudara, saya minta maaf. Ternyata ini wonten kitab An-Nawazir. Namanya ken kali mlaku, kula kesupen namine pengarangnya. Imam Syihabuddin Al-Qalyubi niku cerita derek. Jangan pernah punya anggapan wong mati ku mati. Keliruan. Wong mati ku sik butuh kepada yang hidup. Kata Imam Syihabuddin Al-Qalyubi ngapunten derek wonten kitab An-Nawazir matur, enten mayit metuki anake balak-balik. Nah, kolek mangan mbok yo iling aku, nak. Anak lho matur, jenengan ampun kapundhut, Bah. Lho iya lah aku pancen cara menungso aku wis mati, tapi aku gak, nak. Aku sik butuh mangan enak. Mosok nak kon mangan iwak pindang bandeng ndase kon kremus pisan. Masya Allah.
Mbok yo kirimono ndase pindan lho nak. Monggomu sepele tapi aku sama alam barzah itu lebih mahal ketimbang kamu tidak berdoa sama sekali. Masya Allah, makanya derek kadang-kadang peralatan rumah tangga kanggo masak elektronik itu yo ono butune, ono gak butune, ono pentingnya, ono gak pentingnya. Sak mangkin iku derek kabeh dipristu adakne. Bandeng dipristu. Ngono iku gak ono ri kabeh empuk kabeh. Wayahe mangan, wayahe bagiane kucing ndase dipangan pisan. Kucing ngenteni, Masya Allah, tega niku iki. Kancane teko, ngeong-ngeong. Ana kene ae ndase dibadhok wong jare ngono. Masalah. Bu, mulai meneh pristune didol. Garano gak duwe amal blas, kucing-kucing soalnya bagiane ndase gak oleh blas kok. Amen tinggal wong biyen ku derek. Masya Allah. Biyen durung ana zaman kulkas durung ana kon. Lek tuku kangkung rong unting ngoten nggih dimasak situ lho maneng tetanggane. Saiki gak kon mlebu kulkas. Wis apa yang mlebu kulkas kon. Wae tangga cipratan gak kulkas. Jadi kulkas suwe-suwe ngejawak dhewe medhit iki. Mulai meneh kulkase didol ya. Bu ngiling kula, Bu, kula eling, Bu. Kula pesen jangan lek teng pasar. Lek ngenyang wong dodolan ojo nemen-nemen, lek kula ojo kon nyang. Masya Allah, tuku kangkung dinyang, tuku lombok dinyang, Masya Allah. Si aku takon, sampai nate mlebu nang maret-maret kari ngenyang. Halo, aku gak usah nyebut nyodisi lho ya, maret-maret lho, tahu tak sampai ngenyang. Sing duwe maret itu soge gak jamak-jamak. Indomaret, Alfamaret, soge kabeh derek. Sosok lho sampai nang pasar kena lombok, gak kebekajet. Tahu sampai njaluk susu sampai njaluk nang maret-maret ngono. Ki gak tahu ngenyang. Lek kadhe ngenyang gregetna kon. Piro salak saupil-upil? Lho. Ono salak saupil-upil. Si dodol ya gregeten ayu-ayu upile sak salak-salak. Lho paling ngono kon. Allahumma sholli ala Muhammad. Jadi saudara saya minta maaf. Butuh mayit iku, butuh. Kula cerita rada pribadi nggih. Kula niku lek pun umroh, biasanya kula gilir. Mboten ate kangge kula. Mak bapak. Akhirnya kula imut. Bapak nu kagungan adik kandung namanya Mutmainah. Kula nyeluk Bimut. Kula eling, bebek kula niku dereng haji, dereng umroh. Kula umroh tak niati kabeh bebek kula. Selesai. Binjinge badhe kula niati kangge bojone bebek kula. Abdau namanya, kula nyeluk Mandau. Wis menika Mandau rek sakno durung tau umroh haji. Apa yang terjadi? Bengi derek bapak nuduki teng mimpi. Lah pokoknya weno wong. Aku lek saya butuh. Astagfirullahaladzim. Lek bebek sono darah karo bapak adik kandung. Tapi lek Mandau kan wong jopo. Sambah sakmun. Kula niki lali boten Fatihah, mesti bapak ngetok. Mangan kon pek dhewe, iwake gak tau kengkekno aku. Astagfirullahaladzim. Dadi mayit itu ore butuh kirimane awak dhewe. Lah sing gelem ngurusi wong NU. Halo. Liyane malah ngilok-ngilokno tok kon. Astagfirullahaladzim. Saudara hadirin rahimakumullah. Sing nomor loro waqamus sholata. Ngapunten nggih. Ayo jenengan kula sami membiasakan, terutama yang sunnah-sunnah qobliyah ba'diyah atau lek sing wajib kula mboten ngomong. Ngeten derek, ayo mindset pemahaman kita tentang sunnat itu dirubah. Selama niki jenengan kula sami kalau menerjemahkan sunnat itu lek dilakoni oleh ganjaran, lek gak dilakoni gak popo, gak dosa. Mindset kita itu begitu. Sekarang dirubah. Sunnat lek dilakoni untung besar, kalau kita tinggalkan rugi besar. Contoh Nabi Daud, raq'atail fajri khairun minad dunya wa ma fiha. 2 rakaat sebelum sholat subuh itu lebih bagus ketimbang dunia beserta isinya. Ngapunten derek. Orang terkaya di dunia niku mblenger dadi wong sugih. 4 hari yang lalu
di-share ngoten ngene TV hampir semua TV menginformasikan. Wong sing sugih ranking papan jenenge Bill Gates derek. Bill Gates itu kekayaannya 129 miliar US dollar. Kalau dolarnya dipatok seperti hari kemarin itu per $1 15.020 rupiah. 100 ngapunten nggih padha kamlek duwe tapi tak hitungno sampean nggih. Wis padha kamlek duwe tapi tak hitungno. 129 miliar kalikan 15.200 ketemu 1.960, sekian triliun. Jangan hampir sak triliun. 1 triliun itu 1.000 miliar. Iki 1.960 sekian triliun. Iki tukono dawet banjir Surabaya. Senajan duit sakmono akeh katakan 2.000 triliun masih belum bisa membeli Surabaya. Padahal Surabaya bagian dari Jawa Timur bagian Indonesia, Indonesia bagian. Berarti dunia ini harganya mahal, mega triliun. Senajan ngono Nabi dawuh 2 rakaat sebelum sholat subuh lebih bagus ketimbang dunia beserta isinya. Ayo ngomong sunat kok. Tak oleh apa-apa. Tak oleh apa-apa. Saudara hadirin rahimakumullah. Wong-wong niku kadang-kadang termasuk kula gak sabar karepe njaluk dikes. Lali. Kalau pahala dikes di dunia gak cukup. Lek umpama pahala itu dikes karo Gusti Allah, wis kehidupan ini sepi. Gak harus dadi polisi, dokter gak ono. Wis ngeten mau contoh gampang. Misale wong-wong protes kesuwen. Ngenteni akhirat ini sih. Gusti tolong diganti cash po. Dadak Gusti Allah lomba niku umpama bro tak umpama jangan salah paham sampean. Jibril dalam Gusti umumno khusus mulai malam ini untuk umat Muhammad sapa sing sembayang sunat wajib sak rakaat dikes 1.000. Mari sembayang salam buka sajadah ono duit. Mbok sampean kali kula nang masjid subuh tahiyatul masjid salam buka 200.000. Qobliyata subhi 2 rakaat 200.000. Petang 200.000 sak. Subuh 2 rakaat berarti subuh iku tok wis 600.000. Mabengi tahajud 11 rakaat sak witiri. Mbok. 1.100.000, 1.700.000. Durung qobliyata dhuhri, durung ba'diyata dhuhri, qobliyatal asli masya sedina total oleh 5.200.000. Lek bendina ngono donya sepi. Kadang pasar lalar gawe sembayang sak buka 5.200.000 satana. Halo. Masya Allah. Tadi polisi lalar gawe panas-panas. Sewulan iki bro, aku wis oleh hampir 150 juta bro. Coba. Sepi. Padahal kalau ambil contoh sing paling murah sarokat 1.000. Nabi dawuh, lek ana mari Jumatan boleh nggo unta siji. Karena di Indonesia gak usum unta, katakan sapi. Sewulan ku ada 4 Jumatan, kadang ada 5 Jumatan. Sewulan itu sapi ini 5. Saoma iku, Pak. Lek samong 3, 15. Setahun, masya Allah, wong siji setahun 48 sapi. Akhir kate Jumatan cekel si wedok, gak usah budal Jumatan, kakean sapi gak ono panggonane. Sing nimpal teletonge sampean, nah sing ngarepno sampean coba. Lah. Gak cukup, Saudara. Gak cukup. Makanya diberikan besok. Rugi pol wong urip gak gelem ibadah. Mending mereka yang punya jasa ngapunten. Apakah dia kiai, apakah dia tokoh masyarakat yang waktu hidupnya dulu berjuang, sekarang menikmati hasil perjuangannya. Kula tahun kapan ngoten nggih? Kleresan setunggal pesawat kali Gus Koyum, Kiai Koyum Mansur. Nggih. Kula ngomong-ngomongan, "Yih, jenengan sinten, Pak? Kula Suudi. Kok nate panggih nggih? Kok nate panggih nggih, Yai? Rai kula rai pasaran ta parengun." Boten, Masya Allah. Dek cerita.
Kula riyen nate critani kathah sadurunge ngomong akhirnya. Abah kula niki riyen cerita Pak Sudi. Nggih Yai, nggih Gus kula matur. Zaman Hadratus Syekh Mbah Hasyim. Pokoke pengurus tanfidiyah, syuriah tanfiyah cabang iku kudu apal alfiyah. Batinku kalau tadi mundur. Kalau Muhammadun mari. Masya Allah. Jadi saudara ngapunten di, ngapunten. Napa malih keluarin belajar beliau tentang beras. Sehingga banyak cerita saki Bunyai Wahab. Keresan Bunyai Wahab terakhir niku tasik family kali mak kula saking Bangil. Nggih. Kula biyen nedha kula teng daleme Bunyai Wahab. Dadi ngoten lek mangan Sudi sing temen mondok nak ya sakno wong tuamu. Kowe sing akeh maca salat burda. Iku Yai Wahab iku mesti wiritan kesehariannya iku. Masya Allah. Terus ojo lali yo Fatihah. Niki lho derek. Yang kemarin sempat rame nggih. Nabi di Fatihai. Masya Allah. Nabi di Fatihai. Masya Allah. Sakarepmu gak ngomong iki kudu ngomong itu so ada salah. Jadi Masya Allah. Kula biyen teng pondok niku derek pun umum, lek daerah mriku wis departemen perdukunan hebat mriku. Halo. Bojo gak mulih rono mulih, Bro. Sakjane kula nggih gadah donga ngoten. Lek atase bojo minggat gampang. Gampang, pei banyu. Saya minta ijazahi sampai saged praktekno. Sampai praktekno. Nyekel banyu maca bismillah. Dungane Allahumma muli karepmu gak muli karepmu tapi lho iki lho derek stressing nok kene tapi tekomu tak arep apal iki kalau ditulis bro iki donge mandi bro lek ana wong minggat sapa nang sampean Gus bojo kula minggat paling donga kena banyu tak ijazahi lho saestu derek ngawur sampe kira guyon nak waca bismillah cekel banyu nih bismillahirrahmanirrahim Allahumma muli karepmu gak muli karepmu tapi tekomu tak arep beres. Astagfirullahaladzim. Ojo nok banyu bro pasir tapi golek nok pasir putih kono lho mboten pasir sembarang. Allahumma sholli ala Muhammad. Jadi saudara ngapunten. Jangan pernah punya anggapan wong mati itu mati, keliru Anda. Begitu kata Imam Syihabuddin Al-Qalyubi wonten kitab An-Nawadhi. Makanya satu di antara ajaran yang pas kangge awak dhewe di antaranya apa yang diimbankan oleh Ahlussunnah wal Jamaah An-Nahdiyah. Kudu ana identitas An-Nahdiyah. Timur Tengah Mesir nggih Ahlussunnah wal Jamaah. Irak, Syria, Ahlussunnah wal Jamaah. Tapi khusus NU tambahi An-Nahdiyah. Itu ciri khususnya. Makanya kangge konco-konco yang barusan dilantik ya semoga-moga lah langsung burung gelatik cucuk abang mari dilantik langsung tandang. Ojo burung gelatik cucuk biru mari dilantik turu. Rawat iki, Bro. Rawat, Bro. Lho ngeten lho derek. Ya Allah, siapapun kalau pernah baca Al-Qanunul Asasi Mbah Hasyim dawuh, satu di antaranya siapapun yang mau membantu ikut cawe-cawe dalam rangka membesarkan minimal mempertahankan Nahdlatul Ulama diaku santri derek. Coba lek cara sanad kula gak ada kula biyen derek khataman Bukhari mesti syaratnya banggi Mbah Hasyim. Mesti kalau biar derek salsa napa khatam Bukhari Muslim kula nggak ada sanati saking Imam Bukhari teng Indonesia mesti panggil Mbah Hasyim. Jadi guru kula gurune Mbah Hasyim jadi nggak ada kula syaratnya
Oleh karenanya diantaranya secara kenyataan bahkan secara moral jenengan kula sami yang mengaku Ahlussunnah wal Jamaah minimal urip-urip. Masya Allah. Ngeten nggih derek. Kalau kita lihat dauni Gus Yahya datang Gus Bahar. Sekarang ini NU digempur dari berbagai macam arah. Ya Allah. Kelompok Syiah, awak dewi dilokno. Cirinya kita kan ikramus sahabat, mereka kan tidak suka. Sementara ada Wahabi, awak dewi digempur mati-matian, macem-macem. Kalau kita tidak membentengi minimal diri dan keluarga, lambat laun akan kultur ini akan hilang. Masya Allah. Makanya ngapunten nggih, ini merupakan bentuk nikmat saking Allah. Jenengan kali kula dipun kersakaken kali Allah ikut NU. Estu derek. Estu. Kula emut wekdal teng pondok riyin niku saben dinten Jumat nu mesti enten roat. Nggih, kerja bakti masal santri. Tapi sebagian niku dipun dawuhi kali Bu Nyai Wahab, kowe golek arek 15. Hataman yo namane sarane Mbah Wahab. Kula langganan dikengken. Soale kula kose teng mriku. Nggih Nyai. Wis. Ngene. Aku yo ndongakno awakmu muga-muga ilmu manfaat. Cuman pesenku, lah niki. Cuman pesenku. Aku lek tau diomongi Mbah Wahab, Fatihah Mbah Wahab ben katiturku dawa akeh. Terus Mbah Wahab nyeluk Bunyai Mahfudho niku. Fudha. Iki sing cerita kali Bunyai Mahfudho cerita dateng kula ngoten. Napa? Diwarai. Tolong ojo nganti pedhot Fatihahmu nang wong tuamu, nang gurumu tembus sampai Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan ini sing purun mek wong NU tok. Bukti nang ngaku NU tapi gak gelem Fatihah nang Nabi. Katik guyu-guyu gawak enak ngono. Gawak enak ngono. Wonge ganteng guyang-guyu tambah ganteng kok. Allahumma sholli ala Muhammad. Jadi saudara nomor 3, transaksi perniagaan yang tidak akan pernah ada ruginya dengan Allah itu siji maca Quran, nomor 2 salat, nomor 3 yunfikuna. Nggih. Menginfakkan harta bendanya jalan baik dengan jalan rahasia. Tujuannya satu, yarjuna tijaratan lan tabur, mengendaki perniagaannya tidak pernah rugi di hadapan Allah. Dan ini merupakan bentuk bekal sang kita nalikane badhe wangsul wonten ngersanipun Allah. Ngapunten nggih. Tenggone Lamongan kota niku enten kuburan derek. Ben bengi mesti maca Quran dan itu terang. Sing pirsa ngeten sarjana kuburan. Satu di antaranya Mbah Yai Sodik almarhum saking Kediri. Insyaallah. Iku biasae mansu saking Ngampel, kadang Jombang, Ngampel, Litang Kota. Ini mesti ada ngaji Quran. Terang tur cetok. Insyaallah. Mandek Mbah Yai Sodik. Sik mandek. Sopo rek ngaji Quran kok ci enake. Dipadosi tek enten kuburan mriku mes ari tengeri ono tengeri kei tanda. Wis mari sayang subuh ditakokno iku kuburane sapa? Ahli warise sik ono ta? Wonten Yai celuk. Tolong aku pedhokno. Napa amalane abang jenengan? Napa jawabe? Mboten nate pedhot kali Al-Qur'an. Gak tahu pedhot karo Al-Qur'an. Sampai dibuktikan sampai sekarang udah. Sing ngerti niku sarjana kuburan. Awak dhewe gak ngerti. Wong dhewe nang kuburane kadang guyon adak. Belas gak eling mati, guyon kok. Duh,
Awak iki dadi apa dadi. Oleh karenanya kangge jenengan kula sami derek, kalau sudah berbicara tentang masalah haul, ini pentingnya di sini. Kalau kita baca dalam kitab Irsyadul Ibad, kisah-kisah tentang masalah peristiwa ngoten, kuwata derek, kuwata. Imam Syakik Al-Balkhin nanti cerita, ra'aitu fil manam, data yaumin ra'aitu fil manam, suatu ketika aku ditunjukkan Allah dalam mimpiku. Semua ahli kubur iku derek podo tangi kabeh, podo njukui paket-paket kiriman. Coba. Akhirnya faidan fihi syabun. Dada ada satu pemuda sing hazinun. Hazinun iku nemen susai. Ngapunten nggih. Kula tingali wajahnya pasi, pucat pasi, bibirnya kering, menyendiri, gak ono sing tak takoni. Assalamualaikum ya Syab. Waalaikumsalam. Apa nak sing dijukai wong-wong niku apa iku? Niku paket kiriman saking keluargane kita sing wonten donya. Macem-macem. Ono kiriman sedekah, ono kiriman jariah, ono kiriman yasin tahlil, ono kiriman macem-macem. Lawakmu ngapunten Yai Syakik, kula mboten angsal kiriman. Lah sampeyan gak duwe keluarga, enggak ada. Kula enggak ada ibu. Kula riyen wekdal kula ibu hamil 4 bulan, abah kula tilar donya. Kula lahir dipisahkan ibu. Begitu kula masuk ke akil balik, kula dijak berangkat haji kali ibu. Fi asna'i thoriq kula sedo, sakit sedo. Dikubur nggih ningan musolan. Insyaallah. Terus saiki ibumu nandi? Ibu kula pun simah malih angsal tiang jaler namine Fulan bin Fulan, kampunge teng mriki. Tapi ibu kula matur teng bojone sak mangkin mboten nate nggak ada anak. Insyaallah. Ngelir Imam Syakir. Astagfirullahaladzim. Pancen Imam Syakir punya kebiasaan derek. Le Jumatan budale mboten Jumat mepet mboten Kemis sore. Antara kubah masjid dengan rumahnya tengah-tengahnya ada musola. Lah musola itu kanan kirinya kuburan. Kemis sore salat maghrib teng mriku, isya qiyamul lail, subuh duha budal. Bendina ngoten. Bareng ngoten mati ngoten esuke mati Jumat mati duha terus perjalanan. Betapa kagetnya nama dan alamat yang disebutkan pemuda tadi malam diliwati. Loh. Iki lak sing diomong arek mambeng iki. Fataraqal baba. Assalamualaikum waalaikumsalam. Sinten Pak? Kula Syakik. Enten napa? Saaken Bu anak sampean garuk sing ngirimi blas. Pak pun kok ngomong anak lho nggih. Kin krungu bojo kula ngamuk. Kula pun ngerti. Bukankah ibu dulu pernah menikah dengan laki-laki namanya Fulan? Nekani ibu hamil 4 bulan ibu garwa jenengan kapundhut. Jenengan melahirkan anak dalam yatim. Begitu tumbuh besar akil balik dengan berangkat haji. Fi asna'i thoriq yugo jenengan sakit terus pejah dimakamkan di kuburan sebelah musola. Nangis ibu. Sampun. Dawuh Imam Syakir, sakno Bu anak sampean, sakno gak sing ngirimi blas liyane padha juga paket-paket kiriman. Murah ibu, melebet. Cara sak makin enggak ada duit tabungan 10 juta. Imam Syakir tolong nggih, mangke sedekah dateng fuqara Mas, kula niati dateng anak kula, mulai sak mangkin tak dongakno tak Fatihah. Bu dan Imam Syakir Jumatan. Mantun Jumatan duit dibagi sedekah niati almarhum Buddha. Pun mulai Jumat berikutnya baru Jumat ketiganya dituntun kali Gusti Allah. Pemuda niku derek wakeane wapi, rapi, bersih langsung. Assalamualaikum ya Syakik. Waalaikumsalam. Terus pundi? Matur suwun ben dinten ibu kula kirim paket dateng kula. Rupa sedekah macam-macam. Terakhir saudara, ini masalah haul. Kalau ini dianggap cerita klasik tahun 2008. Ditulis oleh wartawan Jawa Pas, wonge si urip, saya clipping itu. Peristiwa ini terjadi wonten desa Gemiring Kidul, Mayong Jeporo. Nah, lalu eling kula. Peristiwa ini terjadi wonten desa Gemiring Kidul, Kecamatan Mayong Jeporo. Enten tiyang niku Bapak Ibu pekerjaan sadian gerabah. Ngertos gerabah jenengan? Yang ngerti gerabah kan kemenyek podon desa ini. Masya Allah. Pun, niki musim udan, omahe dipisah kuburan ngoten mawon. Dadak pas mulai atur kuburan udan tau. Weres pol. Dadak ana wong wedok, Pak, enom ngoten.
Pak, monggo pinarak mriki. Mboten jeng ya kula cok mboten niki mendunge pote udange terus pontah mriki. Mboten jeng pontah, Mbak, monggo. Mlebu derek. Mlebu. Teng mriku nggih disuguhi barang kok. Disuguhi ngombene macam telu, ana kopi, ana teh, ana banyu putih. Ya dikai mangan, iwake macem-macem. Ngapunten. Pak, jenengan gantos sarung niki damel tilem nggih, damel tilem. Pun jenengan tilem nggih kula nggih tilem. Kula tak mlebet kamar Pak nggih, cuman kula titip surat mawon. Kangge sinten pun enten alamate. Nggih. Apa yang terjadi? Ternyata derek jam kira-kira parak jam mun matur subuh suratnya cekepeng tiangi tertidur di kuburan sik nyang. Sik teles kok. Kembani sik wutuh. Oh ya apa wedine grabe tinggal melayu tapi suratnya kecekel kok. Rada adoh deloki, lho cedhek desa. Dipathoki kepethuk. Langsung assalamualaikum waalaikumsalam. Napa jenengan nami ngafilan nggih? Enten napa? Wau dalu kula titipi arek wedok surat pundi niki diwaca durung mari nangis wong tuane. Enten napa? Niku anak kula pun pejah 7 dina wau dalu slametane 7 dina. Sampeyan critakaken, kula wau dalu disuguhi kopi, teh, banyu putih. Niku sugane kanggo wong sing melok 7 dina. Mangan apa mawon? Lho enten doke begedele, enten pitik. Masyaallah. Persis. Enten napa malih? Kula diparingi sarung. Nggih tiang-tiang sing melok Yasin tali 7 dina, kula kei sarung kabeh berkati. Wong iku sing nulis sik ana wartawan Japas, wonge sik ana. Takonon. Lah. Ngene iki wong liya gak percaya. Lah apa gak percaya? Soale napa? Sing ana kuburan gak mati tapi urip. Innakum innama ju'ila lakum al-abadu illal intiqa. Sesungguhnya kamu diciptakan untuk abadi kecuali pindah. Jadi gak mati urip. Pun derek pegel. Wanati jatuhu, saya nak ngaji ada kesimpulan ini. Wanati jatuh, konklusinya kesimpulannya. Setiap jenengan kula sami diajak ada peringatan haul kirim tuh melok. Leono wong mati waktunya senggang untuk takziah. Di samping ada motivasi pahalanya 1 kirot. Apa maneh gelem nyolati apa menang kuburan 2 kirot. Wis gak nek diitung bisa. Sak kirot gunung Uhud itu panjangnya 7 kilo. Nah, Pak Mudin oleh pirang kilo, oleh piro wis gunung Kirot tuh, nyolati ngeterno nang kuburan double iku. Nah, coba. Ya Allah, cuman ngeten nggih, terakhir niki nggih. Kewadah derek wong sing melecehno ulama niku. Omongane sepele tapi melecehno. Bu, kula takon. Ana arek tamatan pondok. Nyar. Mondoke 10 tahun. Wis tak kitab apa ngewes kok. Pun. Ya wis wae mlebu, wae masuki dunia nikah. Sing siji ana arek mulih teko Jepang nyambut gawe mari dadi TKI. Halo. Ngok mulih dhuwit 800 juta. Bu, kula takon, Bu. Halo. Dadak takon ngeten. Enten apa, Mas? Kula kok remen kali putri jenengan, kula ngersakaken putri jenengan badhe kula suwun mangke wong tuwa kula jak mriki. Sampeyan niki kuliah nok ndi, Mas? Ngapunten kula mboten kuliah. Cuman kula mondok 10 tahun teng pondok nggih enten madrasah aliyah. Perguruan tinggi agama kula teng mriku. Kira-kira sampean, ya Mas tak terima ngono, Bu? Halo. Alasane ono kinsik nggih alhamdulillah sae kula tak istikharah riyen. Aduh. Nasib. Dadak sing teko nyambut gawe Jepang umum kok dhuwit 800 juta nglamar jenengan. Das pundi, Bu? Istikharah tak gak? Niki jari kiai termasuk ngremehno ulama. Kenapa?
cikal bakal ulama itu diawali dari santri. Sing jelas ibadai tuhu, sing teko Jepang durung jelas ibadai. Insyaallah. Sami nggih sami jenengan pirsa kisah perang Uhud Handolah. Al-Handolah bin Amir Ad-Dob'i. Masyaallah niku Nabi nate dawuh ngeten. Sapa di antara kalian semua sing putrine tak nikahno karo penghuni surga. Situk karo sing ngarep. Akhirnya dipun trampi kali Ubay bin Ka'ab ahli Al-Qur'an. Putrine jenenge Jamilah. Lek wong wedok tambahi Siti nggih. Siti Jamilah. Awayu kinyi. Hamdalah niku derek ngapunten nggih. Awireng kok salon ngeten niku. Masyaallah. Matur Hamdalah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kula utusane Rasulullah. Napa? Kula Rasulullah kirim salam badhe ngangsalaken putri jenengan kalih kula. Pertama sahabat Ubay bin Ka'ab mboten kersa derek. Tapi putrine krungu. Putrine krungu. Bah sing njaluk Rasulullah lho, Bah. Lek katik sampean tolak aku gak tanggung jawab. Aku gelem, Bah. Aku gelem, Bah. Lek sing njaluk Rasul berarti wongku pilihan. Astagfirullahaladzim. Pilihan. Coba. Jadi ngapunten derek, secara kemanusiaan itu wajar. Kepingin merino anake sing serba mesti wajar. Cuman iki Rasulullah sing njaluk lho. Lakon gelem tanah. Arek lu wireng lho. Koyo silite wajan ngono kok. Kersane ba wong niku sing milihaken Rasulullah. Ngomong dereng anten ayat turun lho nggih, diparani. Ternyata Handolah pun mboten enten, wonten iringane Nabi. Nabi matur, iki wong sing gak nrimo lamaranku. Mboten Nabi mboten estu mboten. Kula trami sak mangke kula nikahaken. Sak mangke kula nikahaken. Jaluk mas kawin piro? 400 dirham. Handolah duwe-duwe mboten. Padha ana Abu Bakar, Umar, Utsman. Budal. Assalamualaikum Abu Bakar. Ya wis, aku wis ro kok 200 teko aku tak sumbang. Umar 200, Utsman 200. Ali gak, ali padha melarati soalnya. Wis dinikah dibayar. Wis budal lagi bojomu. Kari 200 deh. 200 dirham. Mampir tok toko emas. Arepe nukono kalung ali-ali. Dadak tekuru pengumuman. Nabi membutuhkan tenaga sekolah karena orang kafir menyerang. Silakan ini panggilan jihad. Bingung Handolah derek. Masya Allah. Bingung kok. Bojo, Masya Allah. Akhirnya melokkan. Coba. Wa fi riwayatin sempat rong dino kumpul. Cuman pas ngoten niku dadakan WA. Pengumuman Nabi butuh pejuang. Langsung mencolot ten mawon. Wonten kitab niku wa ala imraati. Wa utai Handolah iku ala imraati. Ing atase ndure si wedok. Ya wis gak usah dibayangno lah. Wis mari durung budal perang derek. Dadak mati. Pengumuman Handolah syuhada. Sing wedok matur ya Rasulullah. Nyun duka Mas Handolah wau dahulu kempal kali kula eten panggilan akhirnya ditinggalaken kula tapi mati dalam keadaan junub. Napa jawabe? Guyu Nabi. Handolah wis didusi malaikat. Makanya waktu Nabi ningali mengsem terus delok ngene. Ditakoni sahabat, enten napa Nabi sampean mang mesem kok miring? Aku ngerti bidadari hurin ini padha rebutan Handolah. Barang saking rebutan ketok-kentole aku gak wani ndelok. Iku Nabi bro, aku tak kerekne kok. Gak ngono, Bro. Coba. Jadi saudara, ojo kate ngremehno ulama. Lek panjenengan gak seneng ya gak seneng ngono ae. Pilih-pilih kon dadi opo? Anakku kate kon pangani kitab kuning ah. Ruwet. Wis takonono. Ayo,
Podo-podo PNS karo ustaz-ustaz sing biasa ceramah, gak napa-napa nih, sepurane. Sepurane. Takono ustaz-ustaz iku. Sepurane. Ya santri, Bro, santri. Makanya urusan departemen perbadokan gak usah wedi-wedi sampean kali itu. Masya Allah. Makanya yang paling akhir tirulah Sayyidina Ali. Sayyidina Ali itu sabar yang paling melawarat, sabar, syukur, tur nyepuroan. Sayyidatuna Fatimah nalikane hamil yang kedua, Sayyidina Husain, ana wong jenenge nyidam lho derek. Dadi nyidam mboten nang Arab tok, mboten zaman biyen, saiki nyidam ngono saiki tok. Pun badhe mantun iki. Lho lha tambah suwe-suwe niki. Ya wis, wocok Bro ngawur. Wisa. Alhamdulillah. Sun Gus. Waya STMJ gak mudun iki. Saudara, Nyai Bu Nyai Fatimah niku nyidam. Dadak matur, Mas Ali, kula kok kepingin delima. Gak musim, Derek. Gak musim, ruman, mboten musim. Sayyidina Ali lho, ya dia tak golekno. Masya Allah. Medal, gak duwe duit. Manggi sahabat Salman Al-Farisi. Kang Salman, apa Mas Ali? Utang aku duit 0,5 dirham. Gak tawai, gak aku utang. Aku utang. Coba karena cintanya. Gak apa Mas Ali? Bojoku nyidam kepingin delima. Kan gak musim Mas Ali, mbok tak golekno. Dengan bekal 0,5 dirham nak pasar, diumek pasar gak ono. Gak musim. Barang kate mulih ono sing dodol situ kok. Ono wong tuwek situ dodol ruman delima nu derek wedhe mereka. Pak, pintenan ruman iki delima niki? Mas Ali gak usah takon, wong duwe ono kesak 0,5 dirham. Ya iki regane. Coba. Sampeyan tuku. Sing Nyai Dam tuh sampean tapi bojo sampean. Kok ono pedagang ru iki? Dituku, diincipi legi, mulih. Kurang 5 ngoma, dadak nang lanang kembul-kembul, tuwek ngoten. Waalaikumsalam Mbah, wong saya dari sopan gak jawabannya. Waalaikumsalam. Tekon diri, saking peken Mbah. Ono apa? Tumbas delima. Bojo kula pun 2 dina Mbah, mboten kersa darawake mriyang kepingin delima. Dadak ngomong ngene. Aku ya kepingin delima li, wis 3 dina kon. Lah gregete wong iki. Lah kene aku lak tak saduk wong ngene iki. Aku ya 3 dina li kepingin delima li. Masyaallah bingung ali. Duwe utang, bojo nyidam loro bisa. Akhirnya pikir, Mbah, parudang nggih. Jenengan separuh, moh. Lek kabeh ya lek gak usah li, lah gregeteng ngene. Masyaallah. Lah gregeteng ngene iki. Masyaallah. Parudang gak. Lek aku bojomu. Wong ali masih melarat teloman diweno. Nggih pun Mbah jenenge rezengan donga. Ya Allah Gusti, bojone ali panjenengan waras lan panjenengan ganti 10 delima sing apik. Ahli nggih sopan. Amin. Ikhlas kena aku. Amin menawa kon. Boleh fatarakal baba. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Oh Mas Ali. Begitu masuk tangannya dicium, kening saya Fatimah dikecium lungguh. Angsal masuk oleh di gawedi, lewegi, merekah, mau manis. Monggo. Landi lo. Ngene mau kecekel tangan di sebelah omah iku dadak nang lanang loro 3 dina kepingin delima. Terus ya tak weno, Dik. Napa jawi Fatimah? Alhamdulillahirabbil alamin. Kula pun waras, krungu cerita sampean kula seneng waras. Iki Fatimah biyen, Bu, Fatimah biyen. Fatimah saiki balik blok, balik. Gak balik, gak usah mulih. Turok gerdu kon. Lho derek, akhlaknya santri. Nggih cikal bakalnya jadi ulama, jadi kiai. Makanya kalau ngomong sudah banyak masyarakat ngenyek kiai ku ulama is ngono iku. Cikal bakalnya modal-modal ngoten iku. Pun masih kayak ngombe tumpuk wis mari ya mari pun. Pun niki mau ingkang saged kula aturaken mangke sing donga Yai Mas Sulaiman nggih.
Kurang lebihnya mohon maaf. Ihdinas siratal mustaqim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Menginjak acara yang terakhir yakni doa dan penutup yang akan dipimpin oleh Kiai Mas Sulaiman Nur selaku Rais Syuriah PCNU Kota Surabaya. Kepadanya waktu dan tempat disilahkan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ila hadratin Nabi Mustafa sallallahu alaihi wasallam. ثم إلى جميع أهل بيتي وصحبه والتابعين والشهداء والصالحين ثم إلى جميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات خصوصا إلى جميع مؤسسي جمعية نهضة العلماء. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تنجينا بها من جميع الأهوال والآفات وتقضي لنا بها جميع الحاجات وتطهرنا بها من جميع السيئات وترفعنا بها عندك أعلى الدرجات وتبلغنا بها أقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات. اللهم إنا نعوذ بك وبكلماتك التامات كلها من الريح الأحمر ومن الداء الأكبر بالنفس والروح والدم واللحم والعظم والجلود والعروق. سبحانك إذا قضيت أمرا فإنما يقول له كن فيكون. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.